Ceritane warok jamusan semangate luar biasa budaya Jawi supaya tansah lestari kanthi musik lan tari gem asmawara ira yuda wicasana Sikra lumaksana magita-gita budale prawada byala ayo budal jo ayo kita sambut putri-putrinya Ira Yunda Yucasana. Mubal kali nengken kono gagatari jare di sine bumi tali nengken
Jaranan, jaranan, jarane, jaran tadi. Jaranan, jaranan, jarane, jaran menawa metu banyune tak rewangi totolan omon sore kabone Ayo kebune piro Mas? Loro. Dangkat ora Mas. Turi putih ditandung Nggih pripun?
Door prize ya. Mana Mas Andika tadi ya? J, monggo Mas Andika door prize-nya mungkin yang beruntung bisa mendapatkan satu buah jaran. Jarannya saya disegel. Mas Andika pripun? Mana Mas Andika? Oh J turu. Ya iki wis dipandu dhewe. Iki piye enake Mas? Sing paling adoh apa sing paling cedhak? Penontonnya. Sing paling adoh pundi Mas? Magelang Kota? Purworejo? Trenggalek? Kalimantan? Kalimantan mesti mengaku dewe. J, yang paling jauh mana? Ada identitasnya? J boleh. Yang penting ada identitasnya. J. KTP kartu apa? Warangan Pakis. Warangan Pakis? Warangan Pakis. Warangan Pakis rak cedak nganu kita Mas gumelem iku ya Mas ya. Boleh naik, monggo. Siapa yang mau naik? Magelang Kota. Ayo. Satu buah nggih. Apa iki Mas? Nah, kuda. Sapa sing seneng joget? Seorang cici. Ayo. Wasipta Mbak. Siapa? Pripun Mas? Paket putih, J. paket putih. Ayo Mas. Oke. Cik. D. Buat anak kecil aja. Oh buat anak kecil aja. Yang paling jauh atau yang paling kecil? Gini aja, anak kecil di Piye? rusuh maju terus joget. Terus gitu. maju terus joget, ayo. Ayo, anak kecil. Ayo, saya mau, ayo. Door prize-nya. Ayo, sama ayo. sama maju. Mbak. Ojo muntal tempe. Tak cilik lho, tak cilik. Cak cilik nek gede ra Tak cilik, itu. yo. Ayo le. Masih SD mas, masih SD. 5 tahun ke bawah apa 5 tahun ke atas? 10 tahun ke bawah. 10 tahun ke bawah. 10 tahun ke bawah ya. Ayo yang masih SD. Ayo, sing SD. SMP ra kanggo. Ayo. Boleh titip. Naik, ayo nang. Boleh titip. Yang masih SD. Ayo, yang masih SD. Ayo rapopo. Orang mek tunjuk tangan to. Alah. Ayo, Sing gede. sing gede apa sing cilik? Sing cilik mawon. Aku gelem. Ayo, Maju. ayo, cepet karo ibu ra apa-apa. Ayo, karo ibu ra apa. Ojo nangis, nangis. ah. Ayo, siapa yang mau? Malah nangis. SD pokoke. SD. Hah? Kuwi udu SD Mas sampean. Ketoke STW setengah tua tapi tetap cakep. Iya luar biasa sekali ya. Ayo maju SD. Paket Adidas ya. Iki nek SMP oke. SD. SD. Yo yang Ayo yang SD, berani naik aja itu enggak apa-apa. Ayo. Ayo. Oh, karo sampean ora apa-apa. Joget heeh. Klono Yang Sewandana SD. ayo. Sapa? Ayo. Iki yo ayo. Sini, bawa sini. Ayo leh ora apa-apa. Kancani wi. Kancani. Ojo nangis Ojo nih. nangis, Allah. toh. Ya Allah. Nah, ini mungkin mau sini naik. Ayo. Yo Rene to leh. Enggak. Munggah. Oh. Siji meneh nokot 5. Engko tak seleksi. Ayo. Kae. Ayo le. Jaket Yuk Adidas, munggah ayo. ora usah isin. Ayo. Ojo kae. muntal tempe. Ayo. Adidas maju eh. Zaman now kok masih muntal tempe ki piye? Yo yang SD, Sik. yang SD. Ojo cak loro dibawa meneh. Siji meneh. Ayo loro kuwi. Gorene kabeh kuwi. Ayo. Oke, boleh sini. Ayo. Oh, iki wong anu Jogja. Tahu saya kamu enggak. Jogja Eropa. Sing sebelah kene ana sing cewek ora? Cewek. Ayo sampean yo kena, Mbak. Boleh ayo sini. Yo. Ayo. Ojo mental tempe. Sik jenenge sapa? Namanya siapa, Mas? Sabil. Sabilillah apa Sabil tok? Sabil Fahri. Masya Allah. Alamatnya di mana? Ngalian Petung Pakis. Masya Allah. Jenengan teng mriki kali sinten? Kalih rencange niki. Kelas berapa sekarang? Kelas 3. 3. Kelas 3 apa? SD, SMP, SMA? SMP. Oh, sekolahnya di mana, Mas? 2. Pakis 2. Oh, terima kasih sudah ikut berpartisipasi nggih.
Terus sing iki sing cowok nggo hitam-hitam. Namanya siapa, Mas? Raffi. Raffi Ahmad apa Rafito apa Rahmi Ahmad Dhani? Sapa jenenge? Raffi Andreza. Raffi Ahriza. Nggih, alamatnya di mana? Tahu. Dawu itu sebelah mana, Mas? Ngitan mriki. Oh, witan mriki nggih. Maklum wong kula ki ora patakno gaul, entes sriting mriki dadi ra patakno gaul nggih. Masih sekolah? Masih. Di mana sekolahnya? Sekolahan kali ini. Oh, sekolahan yo, CS yo berarti. Wis di cewek urung? Dereng. Masya Allah, ya wis. Berarti kaya ngono aku musisine. Wih, luar biasa sekali yo ya jomblo-jomblo. Saiki yo mikir ngene ya ora apa-apa ya Mas, sewu nggih, nyun sewu nggih. Namanya siapa Mas ganteng luar biasa sekali. Mungkin iso disesuaikan topine diculi. Botak ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting payu. Nah, jenenge sapa ora apa-apa? Yoga Agistra. Yoga? Agistra. Weh, keren iki mesti semetal karo Mas Ropi nang kono biasane seneng apa jenenge? Reginan semetal. Sekolah di mana? SMP 2 Pakis. Sama kira. Oh, terus alamatnya jenengan di mana, Mas? Petung Kidul. Petung Kidul, luar biasa sekali. Terima kasih nggih sudah ikut berpartisipasi. Tak rene tawane. Iki wong kareng kabele ya kaya ngene. Iki sing ana sing arep cewek sing arep melu ora? Cewek munggah nih. Berarti jenengan anu nggih, biasa mendengarkan atau melihat kalau misalnya ada live bikini warok ya. Nah, kalau lagunya enaknya apa? Klono Sewandono apa-apa? Lono. Oh tetep Klono Sewandono. Tapi engko nek sing terpilih ora usah anu ya Mas, ora do nesunan ya. Sesuk nek Irayuda meneh, ah bolo kabeh. Engko do di anu ya, do joget bareng-bareng ya. Tenan oke ya. Wes mulai siap, sik. Wes siap urung? Ya rembugang sik. Baris sik. Siap gerak. Baris. Baris. Lencangkan tangan, gerak. Setengah lencang tangan, ya. Kayak sekolah ya, Mas. Iki kita kira nek ngene iki nganu pra. Kuda-kudane tengah iso pra? Kuda-kuda tengah dajal. Wis. Kuda-kuda tengah. Wis jajis. Maju Iki nek biasane nggih maju Dik. Nggih. Ya, kuda-kuda tengah ini Mas. Iki nek latihan biasane dendang ini Mas. Dek ngono wis paham nek sing ngono. Dasar sampean Dik. Ojo terlalu andek nek ora biasa kuda-kuda tengah. Soalnya ini bisa sakit. Jenengan? Wis siap? Siap ya? Pemanasan deh. Siap nggih? Oh, iya sandalnya lupuk nih. Sorry. Lupa Mas. Siap Ma musik? Ayo. Klono Sewandono.
Oke, iki sing menilai yang sebelah mana yang paling bagus? Apik kabeh, sing endi? Pripun Mas Ambon? Sing endi Mas Ambon? Sing putih? Oh. Cah, dodo iri ya, engko dodo bareng-bareng ya. Oke, selamat Bagi nggih Kang telu. Bas Mesinan bagi telu ya. Sigar tadi telu. Ya, moga-moga doakan semoga Iro Yudo punya rezeki lagi nanti lebih banyak lagi door prize-nya. Luar biasa. Siapa namanya? Sabilal Fahri. Terima kasih. Nggih, selamat nggih Mas nggih. Sampai jumpa lagi. Mungkin durasi karena ya Mas nggih. Terima kasih luar biasa sekali. Monggo Ira Yuda Wicaksana kembali lagi. Karena ini durasi tinggal 10 menit lagi nggih. Monggo Mas, musiknya Mas dikondisikan. Langsung nggih Mas nggih.